Wedok yen ana sing njaluk lakon Semar bantu gayangan Petro. Lah kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mong aku iso ketemu karo kowe Petro. Yai sumeng panggenipun ing Alaka ngabiyantana Paduka Yayi Prabu jumbuh kanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing Alaka Indrawati wonten menapa Yayi mugi hamba bareng ingkang sejati tumrap ing Alaka Indrawata kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu wonten timbalan wali-wali menapa estunipun anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten Praja Ngamarta saya tinamung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata babagan menapa mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih Panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa umbyake kathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke mboten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu Petro ayo sembrono ora wose gelem bali apa ora nek kula pun wangsul ben awamu yen mboten pun wangsul mapan tak cemplungke kawah condol di muka waduh kok cemplung kawah condol di muka ora apa-apa lho ngadus kok awake dhewe kawah condol di muka ki apa kolam to wis kawah condol di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong aja ya yo mulai lho kok saya mulai to wis wajib tak paneni kok mulai ora usah wedi to kawah condol di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem sing ngono sapa aku ngono lah nyoto apa ora lha mbak aku ngarang kok iki kowe ngawur senengane lah oh mboten perlu wangsul yen ngono kowe wani karo Bathara Indra estunipun kula mboten wantun nek gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten Petro isih gedhe parimor mulung kawon jeneng kita ayo bali apa ora wangsul kula nek nganti dibukani bapak kula isin kula wirang mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul yen kowe ora bali tak sewani karo para Jawata nyuwun sewu mboten ajeng wantun kula nek kepengin boyong sekar pun pertangga jiwa sekar jambu dipo nirmala niku tok nggo sah bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pulun jare wis disebul ndase. Oh Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Lah jare wis disebul siramu, kowe iso didaya ngungkuli dewa. Ah dantem bocoran kok. Aduh mati aku. Ojo gedhe apa seneng mati aku. Apa piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai yo ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok bapak-bapak piye terus piye njaluk bantuane sapa wis kowe terus kowe wis sing disebul Semar wae aduh mati aku apa meneh aku sing durung disebul diantem pisan iso almarhum oh ya nganggo pikiran men ngomong iki aku ora
nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petruk aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, iya. Arep karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobrong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawet tratapan aku raja. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen saya urip. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Tempat kepanasan ki dhuwur gumong, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nanti. Rene kowe yo nangis. Yen pangapunten kula. Kula sing nyonaken pangapunten Petruk. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun lan peron pertunggu jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti lara-lara. Iki pun Pak. Bangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis kok modar nang kene ra apa-apa Le. Mati calon diwujudi ya Le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu weh. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane digomong mlacok ora. Kowe senengane. Kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja-aja. Lah wiwit wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapa-kapake manut paton pasrah wae. Kene margane pati. Yen manyeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulung Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu po? Kaya kancaku sing parkir nang mobil kae to. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le. Hah? Buta? Lho sapa ya, Truk? Monggo pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh. Petruk Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Yo iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petruk kancamu aja ketarane
Aku ingin kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok kanca gleleng ngene. Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Lah kok ana tepung karo kowe. Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh lah dalah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Kok kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kudu modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Kok kan aku buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko rak dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki ngono iki jin dan jum. Jum. Ora serial TV lah. Sapa itu? Betul, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning jin. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Ditututi awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Wah. Begawan Solontara. Iya. Adah. Kulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Wah, ora tau pulang. Iya. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk. Nah. Kowe aja wedi, kowe leren nggon njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo lak singkirke aja melu-melu. Ayo, aku ngono dewe nang kanca wae. Ayo, tunggal rekane-rekane. Andek mono sia-sia arep Petro. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya ana dipati nganglang jagat. Ayo, sebul modar. Merah Prayitna. Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku iki ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu nek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan gawe. Wah, seneng. Ayo, kencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandharwa Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sanjane para Jawata Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kalawan pengamu ing Solontara. Inggih. Manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa, wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuwana bandane, angka loro rusuwana bojone, angka telu rusuwana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih.
Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng kaya ento kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Jabane aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara kala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh ngaten ulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, wis taken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, wis tak kendhawuh ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka ulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, wis tak kendhawuh. Kita iki nek ora gawe geger ngapa ta? Napa iki, Gong? Jarine tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Ah, upama dijeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Lah kurang ajar iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae, kok tarene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo bakal. Ayo, ayo, ayo tangane ngono kowe. Wis to kondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Wih, marai to. Betul, dalem Pak. Bagong, dalem Pak. Wis bapakku. Ora ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti. Sing napa malih Pak ketemu kali kula niku kangen kali Bapak. So yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk. Lah kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mongko aku iso ketemu karo kowe Petruk. Yayi sumengko anggenipun ngalaka ngabiyantana Paduka Yayi Prabu jumbuh kana wala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing ngalaka Indrawati wonten menapa Yayi mugi hamba bareng ingkang sejati tumrap ing ngalaka Indraka kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu wonten timbalan wani-wani menapa estunipun anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten Praja Ngamarta saya tinamung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata babagan menapa mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa umbyake kathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karangkadempel Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten
mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sakmangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Kaka Prabu. Yai pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu Winadang Semar menika namung derajate ngaceplik Semar menika namung Panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa mila menawi wonten krenteking penggalih paduka Kyai Prabu nedya amba bantu dhateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa paduka Kyai Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku Werkudara piye ngendikaning barep mau pancen besarembuk karo Adi Munjo Dipati lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku ya senadyan dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depa ya Semar Badranaya bebasan ibarate sikil dienggo sirah dienggo sikil kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe Pandhawa ora bakal keri Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar mula rawuh Kresna kakangku negara Ngamarta sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku tedak marang Karaka Dempel nanjihke marang kahanane Semar yen pancen Semar butuhake Prabiya yen perlu aja metu saka Semar nanging Werkudara Janaka kembar saguh nambah kekurangane Semar bakal bangun desa mau Kresna kakangku. Kresna sinayang manggul mintonaken Dewi Kramanira kang mimitiran ing asta Bayi menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh lan penggalih paduka apan boten klentu Kaka Prabu inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta menawi tetep mekaten benjang ngantos menapa sak menika ngantos menapa monggo dinten samangke dipun gelak lampahipun prapting Karang Kadempel monggo Kaka Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri ya aku nderek Kresna kakangku semono Janaka luwih-luwih si Adi aja nganti keri sabab Semar lan anak-anak iki ora pate pisah kalawan Arjuna Kaka Prabu menapa dados dawuh paduka badhe nglestaken pun kakang Kakliwat Dirgantara sinambine titik sumarang kanen negara Ngamarta ya ayo barep kakangku Werkudara adhiku cabakku sayu yayi prapting Karang Kadempel Dimas